Terus. Kok bangga? Bu. Piye sayang? Anakku sing anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana, Tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Mi, Bu. Ket biyen ora ana perubahane. Ayo. Si piro gedene lupute bapak? Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya no. Apa nek aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah curhat neng. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan iya. Aku enggak pernah salah. Iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei, Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok enggak asik. Wes, salih bapake wes sungkem ah, wes. Lho kok enggak dicium? Lho kok kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Thank you.
kersane uga lagi kok mane rasane hanya Rasulullah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillah ilham. Thank you.
lebar, lebur, labur, luber. Luber ro kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Iya, sajeke aku nampa momongan ponakan iki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye. Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak, terus aku duwe anak. Ya, mesti sombong-sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan nenek rasa kuming sune no. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to dalang anjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Ngono kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Wah. Papa gitu. Limbuke ucil. Res gantene ono res. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi woro-woro pentas-pentas Astabrata sing ana laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 27 insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan. Ono SMP 5, apa insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wah. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengin nonton nyusul tanggal 1-ne monggo ana. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning di Sukorame Lamongan. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak ini. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya. Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono ditanjake, tanjake. Mbok cepet to, Mbok? Iya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung ya. Gandeng mau janjiane wirawiri ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki ya. Aja dipleroki. Nggih sarapa aku nyicil gawe dusane kok. Ya aja dipleroki monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Oh!
Gareng Wilujeng Dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan Sugih Waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi, suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nge. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun, Bu Cang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amoe sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjane ditelateni iso ngrejekeni. Kula mriki nggih. Pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 juta. Lah. Larang men ngukuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 juta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Oh, anu dandake anu besi neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macak ya ayu-ayu. Ayo wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok, sing katon nyelek aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine. Ai depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange. Asline pun teng Bojonegoro, teng wilayah omah sampean, daerah sampean. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadakaken nggih punika Buah Na Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sopo sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah, sopo sing ngomong? Lah kok rene? Ah, ning kono ora dijob kok. Oh. Kocrok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene wae. Ngucapne matur nuwun, Mas Gareng. Ngajak ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Are Ibu Ajase. Are Ibu Ajase sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupa-rupane. Karo sapa? Ale Ibu Ajase. Dirupa-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung plebet Mas Gareng. Goe, kula ngaten. Wah, kula mlebu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiang, Pak. Lho ya iya nek keluarga besare okeh, sedulure okeh kok. Kula mangke tepu di wingking mawon. Kula terus teng omah sik-sik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi, mengguri-mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ra nek wong. Ayo Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jene gombal reget jabang bayaran. Ulang ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambo. Lah jenenge wong degawe opiye ya ewo. Wong degawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenengan Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Emang katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune. Kale Pak Eko. Sebabe. Ah, putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah 10 taun e mbride lek Mas Angger nek tek jagongan tanggaku. Sing jenenge Pi Iwi. Bojone meteng neh. Piye piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone mben taun bridil manake aku no. Ah iya, kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone. Contone nomor 1 dijenengno JPI.
Mergo nomor siji. Nomor loro? Ropi I nomor loro. Bacet nomor telu. Lupi I soalnya nomor telu. Papat? Pat pi I nomor papat. Mo? Mo pi I. Ah terus? Nem? Nem ini wedok. Ini ku adik itu pi I. Sik tok adik itu pi I. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi Edok. Heeh. Ya adik itu pi I. Nomor 1 GPI, nomor 2 RPI, 3 LPI, 4 PPI, mo PPI. Lah nomor 6 iki jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampe muni bacok Pak Lurah. Ngawur mang aku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun jajah asik. Nggih, ndongaaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih. Anggenipun mangun bebrayan tansah winantu. Suka Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadada melanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Heeh. Pokokipun wonten sarate. Kudu enek garing. Malah. Alah. Rupane koyo ciduk dawet ngono saya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Kuwi wong iki lho. Ditongakne juga yaitu perusahaannya Ude Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Heeh. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat. Ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Ah, sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Yo setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang Heeh. Engkang napa niku lab niki? Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kala wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku, Pak. Eko nek mbleh pitu niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh pitu ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi jenenge menungso duwe luput duwe kami sosolen. Heeh. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkei kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wa. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudhar ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa ya? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, wah, tak ungkuli le. Ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. Siji gratis. Kakak. Mboten. Sing siji mboten urip. Mboten kobok, coret. Kamangka aku lagi tanggap ping siji iki kok gratis. Lah. Mulai kon turun jaba ora bu. Wasih langsung guyu. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya. Luar biasa iki. Salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, dadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube channel TV. YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki diniken di jumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan dik niken, racikno sing hebat. Yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo dik niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Ah, syukurilah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus
iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus? Imrone iki iso. Kamu kok ngembari dalange namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki agar. Imron, Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong, iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar Gombes kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceplok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh, ya toh, ya toh, ya toh. Mas, lho, Mas, lho, apa? Mas, lho, pulahane, lho, pulahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh, heeh. Wis. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sono ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to de motone. Wah, matamu dhewe. Hei, aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene kene Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku kero. Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sindian ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minnal aidin wal faidin, luputmu yo de nak sepurane. Eh, kualek cangkemmu. Iya. Aku de sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho, ngono. Luputmu de, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi, bener kuwi. Sing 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 tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nggo dhuwit terah. Mah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lemah orang tua gini. Itu sebagai iya. Senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi iya. Ketemu aku yo gak pisan pindho wis ping bola-balik iya. Ketemu enek ping 5 ya to iya. Setahun pisan aku rung tau lho dise jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku iki rezekine mesti akeh syukur kowe nyangone awakmu rezekine akeh sorry ye weh nyapa kok sorry ya gitu ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok itu tidak boleh laki apa itu kayak gitu ndak boleh seneni duk seneni duk rungono wi ora oleh rungono mas ya kok iso aku yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kuwi dintene bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lo. Rumah lo mas. Yo, yo dok. Rumah lo, aku pengen muis nani. Raimu. Raimu lewe. Malah ngerai ngerai mau wong. Lek sampean ngono wes wes mau malah masa berurung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lo. Contoh nak aku ki. Lah. Pertama apa yo mbok bro? Nih mau wedok. Eh. Duitmu apa yo mbok bro? Nih mau wedok. Alah mau bayarane bang mau ngomong apa bayarane orang dah ngomong ngomong. Orang bayaran. Kagak nek njelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ha, lho. Ha, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik, ya ta? Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi ta. Betul. Ngono. Bapak, yeah. Ibu. Bapak ibu anak. Bapak ibu anak. Maksudnya yeah. Iki anu no, simulasi. Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula yeah. Muda semuanya. Iya yeah, yeah, yeah. Terus terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Yeah. Oh, ini ya, wes ini. Yeah. Kan ini kan paling muda di antara bertiga. Iya yeah, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Anu sih. Nanti ganti gantian peran. Iya. Yeah. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Di niken anak. Anak. Mas Gareng ibu ibu, ibu. Ah ya. Aku nganggo kutung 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 oh, aku pakai jilbab jilbab apa yo yo seling seling jilbatan sih jilbaban ya cepet lah alah ini shimmer shimmer loh nah shimmer di tahun 2024 shimmer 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 iya tau gak shimmer aku udah rambutnya diore ora lagi diore yo iya no iya kamu punya rambut
rambutnya yang di bawah. Ya. Rambut sing bayak kok aja kan yo. Baunya badhek to rambutnya. Ini ndak kramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunen. Dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasane aku sing dijejeli ya anune. Itu maksudnya itu. Ayo. Ayo itu. Itu ya. Ini karetnya. Dikasih kudung. Apa? Ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampot. Wah, deh jan. Idih dayune. Ya mak kabar kolu mbek iki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Monggo engkang badhe ngersakaken iki Mas. Berarti songkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo deh. Ya Allah, ya Allah. Gajiane lah. Monggo engkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo, ora ndek dhuwit ya sok mbar apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Wis mbokku dadi genggek ngene. Hei, genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upamo kene kene. Eh, duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane malah karo aku. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan ngolek manuwet pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan ana ketoprak. Ramadan Jawa iki. Wah, Pakne, apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karo ronto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sak mene kok urung sungkem karo awak sak loro to. Lambe godir. Matane. Ayo, lah kira anake dhewe wis teko. Lah kae. Lah kae anake dhewe sing teko. Londone kendone kendone to. Kene nduk. Aku to. Heeh. No. Ayahku to. Heeh. Oh, aku dadi anake. Toprak anger gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki suku anu iki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik nduk, sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak ini mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sik ning bapak sik ning bapak sik ning bapak sik. Aduh, minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sipira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya no. Apane aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah cunggak neng. Maaf ki bapak anak kok. Eh anak kok. Kok ngono? Sikut ngom. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok enggak asik. Wes, salib bapak wes sungkem wes. Ndak kok enggak dicium. Lho kok kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki genti ibu. Ibu. Nangis ae nangis napa-apa haru. Rupane surga di telapak kaki. Betul.
Surga di telapak kaki. Disungkeme anake kok malah ngaleh lho. Kalau namanya suami istri, sungkem, sungkem. Surga di telapak kaki suami. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibuke. Apik-apik awakku remo. Nah, golek sego samplokan. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis ora. Salim sih. Bu. Okay. Nyuwun iya, sewu. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Nangis ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu, ibu nangis diusapi dosa ampun. Nangis gah gah. Gah. Napa ya? Aku mau nang ngene iki dadi buwe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti kamu peran. Kamu nak jadi apa? Aku dadi aku anak sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, kowe bapak. Aku bapak. Aku anak sih ya. Ya iya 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 iya. Oke, oke. Kowe metu keri panggahan. Oh iya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar-modar wong lur. Oke, oke. Tedok, tedok. Bu. Piye sayang? Anakku sing anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak orang popo. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Eh. Kat biar orang naik perubahan itu. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah anu mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah anu. Bapak. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut tahun baru malah karaokean, Bu. Bapakmu iki. Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah genyangoni kowe. Ora, blas Bu. Blas ra disangoni THR THR blas. Bapakmu iki. Heeh. Mosok to bapakmu iki. Aduh dah. Blas. Kok tangga. Tenan tenan tenan. Mongkok weh, mudar weh. Uleh, wani ngancik omahku lera remuk dasmu. Piye toki? Lera weh ngalik. Piye toki? Ngalik. Takbiran. Riyoyo renek batar rapopo penting weh, bongkok. Bar, bar. Takbiran. Bar, weh, weh. Apa? Bapak. Bapak, bapak, apa? Ya toh, bener toh. Bapaknya apa leh, bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku, tak untal dasmu. Karaokean, taruh LC katok sak muene-muene. Modar iki kok aku. Wes, op op, wes. Wes, mo aku. Jenenge kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Heh, wes, syukur wes. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei. Hei. Wis piye? Ganti peran nek. Aku gak aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Nek dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo. Tenung, tenung. Tenung. Lah, dhewe bapak ibu. Ibu, Pak Ne. Ya. Rene apa Ne? Piye Bu e? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu, ibu. Piye Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tonggo. Nyapa Pak Ne? Bu. Ya ampun. Urung. Anak.
anake dhewe. Anake nyapa to nyapa karo bapak-bapakne kok wis uwuh. Anake dhewe. Nyapa makne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek menunggu sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite ki takbiran. Takbir keliling lho. Ah, wis mbok VC ki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jari tonggo sampai ngomah ki malah balapan karo kancane dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sopo wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho. Rani ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampe iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu ya. Ya, ya karo kowe. Turu, lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, wis. Anakku rene anak rene rene rene. Kangen di. Takbiran. Kangen di. Takbiran. Kangen di. Takbiran. Ketemu tekan di. Takbiran. Nek koni cangkeme ngomong ya nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Tanding ding, tanding ding, tanding ding. Bu E, ojo kene Bu E. Malah Bu E ngono. Aku takbiran lho Bu. Atasono Mbak, atasono Pak. Takbiran kok meripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ge ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Mak bapakku yo naga. Ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku apa? Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling iki nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, eh? Eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Eh, selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora, ya kan anak iki anak teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Yo ora, Nduk. Ampunen tenan telat tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Ayo, ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong greng. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Mangane apa? Ayo, mikat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. Ngece. Aku takbiran. Ngece. Aku bocah ono. Aku bocah ono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sih mateni, Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentelo mangan kayane ya Allah ya Allah. Piye? Mak kok dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Neh, sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis. Neng apa? Ora sungkem saka mratak jaran aku. Lah nyapa? Ah, genep diterusne yo, gelek kota aku. Iya. Kok marah-marah to? Pian iki namanya tidak profesional. Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Romansa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Wis saiki sampean dadi apa? Eh? Wis entek awake. Aku gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Tapi ini digosek to, tapi ini digosek. Oh, nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya power. Kuwi lho jane rinjinge sapa kuwi jane iso digone ning dhuwur panggung iki lho. Wah, rinjinge nggon rias mau. Mawur, ngene tuan rumah bareng mbok gowo. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase sing mersimer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine dienggo sik to, topine gareng lho. Ini kerencet sih. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuan mangsamu. Wiki kaya penyanyi rock ngono kan. Dis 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 karo-karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus di dijambak. Ayo. Wah, puyuh. Kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan iki lho.
Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lahir batine api. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan iki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek biyen jembluk sing ngomong aku nduk. Nggih, Estu Mas. Oh, nggih ta. Didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebne didusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas sanggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit terus tak tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas riwak. Biyen jajal cirangan ndang andokno. Ngaku mangan soto Pak wong mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya apa to kok tangane mesti ngene? Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk wae liya. Oh. Sama ngerti gak iki mau acarane apa? Nah, acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Awet leh momong anak putune, berkah barokah, angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh amin. Pernikahan yang ke 20 anniversary. Anniversary. Nah, aku gak iso ngarani dua seperi ngono. Mas Gareng dek niki kan Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah apa mboten, nggih? Oh, nggih. Bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggale minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Aja? Kalih Bu Aja sekalian. Bu Aja sih, monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo sepati co. Ayo balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hoppa. Selamat malam. Iya, selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bihalalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun nyuwun sewu. Pangapunten. Nyuwun sewu. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Dwi Enggar, minal aidin. Minal minul. Iki lho om iki. Ayu-ayu marpate kok gawur. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Ence. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-dene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah, alah. Aku kon duwe. Sepuro, kuwi lho dosane, dosane. Nggih, Dik Enggar Mbak Dwi, monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembangkangan apa podang kuning. Ya. Nggih, tembangkangan mawon. Oke, siap. Buka saka tenor digayengke. Yo, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembangkangan dados joget Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik ya. Langgam sik ya. Ya Aryo, jangan dong Eja. Kakek nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing di. Bon, ya. Yuk. Waya wengi. Hutan krimis raus kumis. Dan disiksimu
Lanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Ayo ora kena kudu semangat. Heeh. Nah, diwalek Slendro, sepatu Slendro. Wah, ngladeni sing pamintane Slendro. Siap, nggih. Dek Sinta, Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Heeh. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepatu Slendro. Heeh. Selamat malam. Wis sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke ya, Gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Wis Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok grajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Gerejakan. Oke. Okay. Nah, ayo ayo, rutak kutuk kutuk sing ngendang kutuk. Rajakan, yo angkat. Kopi piye? Sam. Yo. Oke. Tahu.
kasih. Disinta. Oke, garenge modar. Sekali lagi, gue ben modar pisan. Dibalik neneng pelok. Seperti pelok, terakhir diken salindri lagi. Cuman si C 10 yang atas ya, mas. Tawangannya ya. Kembali ke Dik. Ayo dong. Seperti yo, sing pelok yo. Sing gundul lampahan. Rumah sama sing di sing gundul. Anu eh, yo lagu. Rarani ini. Edit nih kan? Kok tuweles Thomas? Apa nih? Saman ngompol ya? Boten. Keringetan wong nyambut gawe. Jareku teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, yo kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Seraginan terus. Seraginan yo go penutup, balik ning pelok rasa. Iya. Apa? Gelo ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ha, ninggal katresnan wae ya. Gak mau. Duh, apa? Gelo, wes gelo. Oke, gelo, gelo. Bisa, wes, wes, bisa, bisa. Eh, kau yang ngolah ngalah toh, kau yang ngerti ngerti. Bisa, wes, semua rupa. Sorry, maya sore. Tapi nadane tindekne ya, mas. Ya. Ya, apa? Manut? Kanca-kanca apa? Ya, mangga, yo. Bareng Astagrada. Diaturkan selamat malam untuk pamang merca dimanapun anda berada. Bareng Astagrada. Joget versi mopok galeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Pengkasan di dalam melakonku.
Mbak Jessica, wes sing anyar-anyar wes. Oke. Nanti ketemu-ketemu ditanjake. Ya Mbak Jessica, jemeneng lon-lonan wes. Iki spote cukup sitok. Piye? Kempul. Kaya tawon. Iya. Nduk, Jessica. Injil. Selamat mal enjing do. Selamat enjing. Pagi. Nggih. Mantep ning atine sing di sini. Yo penak. Nggih. Wah, jan. Rombongan menika iso bubrah niku mung perkara loro, Mas. Pisan siji duwe loro wong wedok. Nah, kuwi. Rombongan itu iso bujar niku perkara loro niku. Siji perkara, duwe loro. Loro wong wedok. Nah, nek wis perkara wong wedok ambak ya sing kaya jenengan atur ki mau cintane ku buta. Buta. Ora ngerti ngene kancane. Amangka kuwi ngawur. Aku mung bayangke. Sangsaya dalwara ras abyor kang lintang kumedhap tis tisunya tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng yaning putyanira om sang dwijawara ambrengeng le suaraning matu branto
manung sungsarining kelembang. Wancine wis madya ratri, dereng wonten ingkang sinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arka Harso hamadangi jagat. Dupi tata sing kamantyan diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancining goro-goro hamijil tirta kencana. Yan Barsari Sragen asriyen Klaten iku bersinar lamun Wonogiri sukses mboyo leli tersenyum karang anyar tentram yekti Semarang kota atlas Sukoharjo makmur bersemi ikung grobokan yen berjuang iku semboyane ngawi simponi ponorogo liak-liak maton kecandak
gremet-gremet matane Slamet. Lampune padha ngono to, endi to tukang lampu iki? Iya. Yo, bablaske pepiling Mas Mio munggah. Ya. Ya. Ayo langsung mawon yuk, tak utak. Yo. Selamat pagi Mas Mio. Selamat pagi. Apa keturun lo piye? Mboten. Oh, mboten to. Kang Gareng, Kang Petro, Kang Gagong. Amin, amin. Nggih, nggih, sehat nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kepanggih wonten season 2. 2. Patsongo goro-goro. Nggih. Dalam rangkaian tasyakuranipun Bapak Paidi Bayan kalian Ibu Ami Res. Nggih. Menika wah jan isu-isuan. Banyak sing perhatian teng jenengan. Wah, jan. Napa Mas Akbar ngagem sal. Sal piye kademen? Sal piye? Ademen ora kuat adem aku iki. Nggih, nggih, nggih. Masih semangat nggih, Mas? Oh, tetep semangat. Nggih. Tetembangan gending lelagon niku niku wau kan gending dolanan nggih. Nggih. Niku pepeling. Pepeling. Ngemutake mring sedaya para masyarakat ingkang rasuk agama Islam. Terus nggih, menawi riyen ket Kanjeng Sunan Bonang menika nggih ngripta gending-gending ingkang sae. Wiwit saking Mas Kumambang. Mas Kumambang niku ibarate bayi sing isih iso isih ning jero guwa garbane ibu. Nggih. Nggih. Bakdo Mas Kumambang naminipun napa? Mijil. Oh. Mijil ngibaratke pun lahir. Nggih. Niku mijil lahir saka guwa garbane ibu. Nggih, ning perlu diemut-emut bahwa ya, sebelum lahir dulu juga diingatkan yen to gelem nembah ngarsaning Gusti Allah. Nggih. Saged slamet bayi lan ibune. Amin. Ngaten. Bakdo mijil menika kinanti nggih. Nggih. Ki nanti bocah isih cilik-cilik dikanti agama ingkang sae. Amargi bakdo ki nanti niku mengke kak langsung gene sinom to, Mas. Oh. Bocah niku nek sampun
ngancik remaja niku dong-dong rada angel dikandani. Si nom niku saka tembung nom. Nom-noman niku lah diomongi ngalor ya parani ngidul. Iku kelebu aku. Lah, pemaneh dalange kuwi numpak motor kon alon-alon, hul, pager barang coloti. Nggih, Mas. Si nom. Si nom. Si nom warunge dalang Akbar. Weh. Bar sinom engko dilukas terus Asmarandana. Apa arti dari Asmarandana? Sedang jatuh cinta. Weh, lah dalah. Tai kucing rasa coklat. Apakah itu? Eh, pokoknya apa-apa nek cinta ngono lah. Baik ya. Ibaratnya dong-dong cinta itu buta. Banyak pemuda-pemudi yang mensalah artikan ora disawang kuwi isih dulure, isih apane yo ora disawang kono. Kamangka mungguhku yen cinta itu buta, werdine wong lanang ki yen wis duwe wong wadon, wong wadon liya ora ketok ning mata, kuwi cinta yang buta. Ora kok terus ngawur ngono Mas. Ngawur niku. Gone kancane barang disikat. Lah niku mboten cinta buta ning ora kena ngono kuwi. Cinta keblasuk niku jenenge. Elek ngono kuwi. Elek ora kena diconto. Betul. Nggih, Pak Do Asmarandana niku mengke njur gambuh. Gambuh. Artinya gambuh? Wong wis njur padha tresnane kaya terus tak haruf rabi. Niku sing sae ora kok njur gondol ngalor ngidul tanpa kepastian. Tanpa kepastian kowe aja banter-banter kowe dhewe ngono. Iya. Setelah gambuh, bakdo gambuh menika banjur nggene dandang gula. Oh, dandang gula artine? Artine umpama wong wedok iki duwe bojo umpamane kok gemati. Sayang neng wong wedok. Terus ora tau dak sia neng wong wedok kuwi oleh gula. Ning kok jelalah wonge iki oleh bojo sing lanang gaene mendem. Lah ngono kuwi. Gaene main. Ya sik to. Kuwi ngono njur jenenge oleh dandang. Oh. Ning gelem ra gelem kudu diterima karena wajibe wong wedok takdim atau taat tenggene wong kakung. Setelah dandang gula terus bingko paraning ning Darma. Oh Darma, Durma, Durma sanget. Durma, Mbak. Nggih, Darma Bektimu kados jenengan Dek Riyen kula nate emut waktu punya angan-angan, punya istri juga seorang seniwati, kek terus engko duwe sanggar, cah cilik-cilik diwarai nabuh gamelan niku mendarma baktikan napa kabisanipun. Setelah Durma kok akeh men to Mak? Lha ya ben urut to ya. Weh, bar Durma terus niku mbok ndang bablas pucung ngoten mau napa? Oh. Dan dilimati wendang, mbok ndang lagu. Oh. Nah iya. Iya. Kowe aja bengok-bengok. Sir joget-joget aja bengok-bengok ya. Iya. Nek ora pareng bengok-bengok lho ya. Iya. Iya. Sir joget-joget ngono. Ya. Iya. Iya, Pak. Engko dulur-dulur nganjuk ben ora kapok mlebu kene. Oke. Jalah alap. Yo menyelam sambil minum air. Minum air. Mbak Ayu, Mbak Ayu, Mbak Ayu, Mbak Ayu katuran jumeneng wae. Kanca-kanca yoga. Sugeng enjing Mas Akbar. Kuwi lujeng enjing Mbak Ayu. Menika wonten Mas Meo. Mas Meo. Nggih, wilujeng dalu Nduk Ayu. Ki mang bapakmu ning ndi, Nduk? Mancing. Lho, eh. Lho engke rene bareng sapa? Ngegrep no, cah mampu. Wah. Loh, oh iya. Tetek kemutak kaya pakmu kowe. Yo menghibur warga masyarakat yang masih keparang mirsani Mbak Ayu. Nggih. Wis mardika wae apa? Nggih. Sing ngagem gamelan perunggu, napa ngagem gamelan atom? Napa gamelan cangkem?
cangkeme meo. Menak tutuk ana nduk. Jos. Napa, Mbak? Bebas wae, wis mamun utang sentak. Langgam, Mas. Nggih, no langgam riyen. Apa? Anu, napa? Anggitanipun Mbah mantep. Apa kuwi? Angenteni. Angenteni. Sip. Pelok. Nggih, pelok. Angenteni katur kalian kadang-kadang Asta Brata. Iya. Dereke genduk ayu. Ayu kang mijil saking tlatah Madiun. Dados nggih Kang Petro. Monggo, yuk langsung buka celuk mawon, Mbak Ayu. Angenteni yuk dados. Mbah. Monggo. Aku ngenteni tak kamu kaya ngentenimu duning wahyu janji matansah sumimpen jeneng tembang punika katur dumateng para pamirsa Sutresna Budaya ingkang tasih memantau lumantar channel YouTube Mas Mio. Injih. Kathah ingkang sami ngrekod atau live streaming pada kesempatan malam hari ini Kang Petro. Injih. Diaturke matur gunging panuwun katur sedaya rekan-rekan YouTuber. Nggih. Sampun turut nderek menyiarkan pagelaran pada kesempatan malam hari ini. Injih. Siap bosku. Ya. Kelet jang klet jang kae Singgih Mbak Ayu. Iku putra dalang Mas. Nah, jan kula mirengke kenging riko atase nembang wae kaya suluke dalang kok. Nggih. Nggih saged dalang nggih saged. Luar biasa. Dagel nggih saged. Nggih. Ngabehi kok putrane Mas Yogi. Mas Yogi Bagong Madiun. Dilanjut ya, Mas. Nggih. Iki Mbak Jessica wae sing anyar-anyar wae. Oke. Nanti ketemu-ketemu ditanjake. Ya Mbak Jessica jemeneng lon-lonan wae. Iki sepote cukup sitok. Piye? Kempul
Kayak tawon. Iya. Duh, Jessica. Nggih, selamat mal enjing Du. Selamat enjing. Pagi. Nggih. Niki dawuh saking pun Kang Petruk, Kang Petruk kersane nyumet udut. Niku awake dhewe ning kene tetembangan relagon aturipun kunjungi ngarsaning para pinilengga. Sip. Senengamu nganggo gamelan niki apa gamelan atom? Gamelan niki mawon. Alah Kang, alamat mengko ora leren. Iya. Sing atom e lho, kene ben genti leren. Bebas wae monggo. Wis bebas, bebas. Apa? Apa nggih? Manut. Sing mantep ning ati, nembangi nek mantep ning atine sing dijeneng. Yo penak, penak. Nggih. Sambung wanci dalune mawon. Sambung wanci dalu. Wis kesuk aku iki. Eh, wah jan. Rombongan menika iso bubrah niku mung perkara loro, Mas. Pisan siji dhuwit, loro wong wedok. Nah, kuwi. Rombongan niku iso buyar niku perkara loro niku. Siji perkara, dhuwit, loro. Loro wong wedok. Nah, wis perkara wong wedok ambak ya sing kaya jenengan aturke wae cinta niku buta. Buta. Ora ngerti ngene kancane. Amangka kuwi ngawur. Ayo, Nduk, diaturke. Sambung wanci dalu buka celuk ya, Nduk. Ayo langsung buka celuk mawon. Sing gede pa nyepuramu Kang Mas babucanku cecentong hatiku sambungku mung wanci dalu pernah buas tabrata iki sing jenenge Arya Getas kuwi nggih ngefan kancamu sing jenenge Sentun nika. Eh menika? Heeh, iku ngefan banget nika Arya Getas iki pengen foto karo kancamu sing jenenge Sentun kuwi lho. Nggih. Menika tasih nggih nderekne ringgitan dalu punika. Oh nggih ta. Nggih. Teng pundi ora? Nggih teng Ponorogo mriki. Dereke Mbah Yatno. Oh, dalu menika. Ngefan niku. Weh. Orang melaku dewi gak akur bangun. Orang kongku neng jelala coba gigi dewi dewi ngono tak lu. Orang. Enak dagelan apik jenenge Cito Jonegoro. Apa ki Cito? Jeneng dagelan Jonegoro. Sudah sedui ya. Lanjut. Yuk. Mendah poyo kita situ urip lan nanti kok meski begitu
Sentro. Matur nuwun Mbak Jessica. Sampung manci dalu sampun katur. Nggih, Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Mbak Lusi niki tasih? Oh, tasih empat niku tasih urip. Jumeneng kalih Mbak Mary. Ah, wis wong loro iki diduneh ngisih aku. Wah, ora urung brik banteng. Seneng men kancamu soro. Tak kirae Mbak Lusi nunggoni limbukan tok lho mergo mau dari status lokasi ketiga. Wah. Wah, jan. Arep ngadek kok ewuh. Dah. Mak petenteng meteteng. Iya. Oke, Mas Mujar. Ya. Wes iki sayange petuk sayange. Sayange jar-jar. Aku akan memanfaatkanmu. Heeh, oke. Tabuana jar. Kudune nek wong loro iki benten lho Kang Petruk. Apa mbak-mbake ngono gamelan perunggu cah loro iki kudune diringi diesel. Ndel lho. Aku lek kademen stres sisan. Sebabe? Wis stres omong. Tenan ya aku yo ora kuat tenan. Wah, tenan lah wong ngene kok wis. Nggih, njecek keprak ademe ra omong. Wah. Oke, selamat menyaksikan semuanya. Widih. Dih, awas cagak mripate. Nek mau masang selendang iki lho. Iki apa iki lagune? Wis bebas wae, yo. Dangdut apa campur sari? Dangdut dong, dangdut dong. Selendang biru. Oke. Yo ntar sekap. Oke, dipakai ini sekap-sekap ya. Hei. Oh, benar di sekap. Astabrata. Oke. Ada Mas Akbar. Mbak Lusi Prahman dan Pak Meri. Berberkastamrero Pes mlebu ta apa wae yen wis mati rasa andang omong selamat pagi lilir lilir ayo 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 hey asabrada Gak, lah kowe apa lagi ngendut? Ngidam terwelu. Sampun matur suwun Mas Abang.